Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan. Admin dong? Enggak, ada orang. Oh ya. Tapi ini anu, itu oman ya. Kan rebon ya. Apa tuh? Apa juga ini? Oman admin ya. Murah. Ini kan dia dari ini. Yuk. Apa-apa kan terus.
ya bros. Ayo kan padang. Apa tuh? Yo yo.
Sedaya masyarakat mulut sehat nggih. Alhamdulillah kok ramene kaya ngene. Aku wis suwiran ning babatan. Apa ning daerah mulut sasih pisan iki to, Bu? Piantun mriki nek ya diwaji. Ayo apa? Lah nyatane lho piantune lho. Wong loro iki guyu kok. Ya apa? Ini asik. Lah piantune lampun sepuh. Ah, iki ora do mingkem ora. Iki lare ora asik. Sume, iki tandane sume. Ya to ki, Pak. Lah ngono didongakne. Ya ampun, niki tenggriane sinten? Bapak Muhan. Reokan sing ora umum piye ning ngunut ning omahe Pak Muhan iki. Ora umum. Nanggap reo geden, ganongane kentung boge karo dole abdan. Jatile wonten 6 dalam rangka peresmian bonsai sahur niku alhamdulillah. Oh, bonsai. Lho, nyukuri ya kok beda iki lho. Adewe pola sing apik. Apa apik guru tak kutuk-kutuk. Paling rendah lek iki lak rombong aku. Ayo kowe dhewe. Kowe melu sapa? Apa ee? Melu rene. Lah aku ee. Aku dhewe. Aku yo kanca tukang untung kene lho. Aku mau cuma beri-beri mulut ya. Kowe rombonganmu kono. Oke, siap. Iya. Awal wong wedok dadi Pak Reding ya. Yo. Iki ora. Di. Ya. Katese iki rono nggonku, nggonmu rono nggonmu. Oh iya. Lah pengen apa? Iki bola. Iki orang kula belum sepuluh ati lho. You sit down please, sit down please, sit down please. Ini opo ya? Aku karo tole dhisik. Ya, Cak. Dri. Ngomong ning aku. Kayane beta ya. Mau beta. Lah beliau. Wong ki sing digugu omongane. Oh, batas tak pancen. Lah sik kono lho kok. Batas sik adewe ngendi? Iki. Dene. Iki rono nggone sapa? Nggonmu. Iki rono nggone sapa? Nggonku. Lah pengrawati melu nggone sapa? Nggonmu. Lah iya. Tadi tukang sekali melu nggonku pacar ora kabeh. Pengrawit gone sapa? Nggonku. Kan munggah orang ngendangi kowe. Lah iya. Terus saya ora respone kok muni. Ora apa-apa, aku nang desa. Aku desa bengok. Lah jaremu aku ora oleh desa. Oh iya lali. Bengok ben bisu wis. Ora apa-apa, aku bengok-bengok desa. Kapok tangan semuanya. Kalau tepuk tangan itu orang yang sampai kali ini menang. Itu wong lanang. Orangnya wong lanang itu madang kok. Wong lanang iki aja sampai ica-ici. Rene iki adewe niate menghibur.
Ora kok semata-mata golek duit ngono. Lah duit kita apa? Asisten. Kabar Ustaz. Lagi sik kowe. Sik bos. Aku ngene iki harga diri ya. Kepet. Oh, asisten itu ya. Paiko. Cek omaku. Hei. Ngomong karo rombongan ngomong karo. Ini mengenai nyatane kok. Wah, duit kok Orang Jawa lari. oh, dulu coba lu keri itu. Aku wis dewa. Soalnya 200 kok 50 kok. Tapi nuwun sewu sedaya niku lak diitung saka keikhlasan alhamdulillah kula niku karo kakangku ngene iki rak padha andum rezeki. Ora ketang 50 kok ya sebenarnya kena gitu jamu kok. Ya Mas. Dasnya kok bayar. Jadi kocok Mas kita. Wes tampane setelahmu. Ora kok. Ya tampak nenek. Gonku ya empakno dhewe. Jadi kan, ini Mas ini ekonomi semakin lemah, ya. Jadi ini sudah sampai. Gonku sapa to? Gantinya ada yang kamu terus main kesel. Oh, Ini nenek. Bayar saya lewat. oh. Nah, nek ngene ulah ngene. Dah iki yo ulah iki. Tidak. Menurut kau rumahnya ragu. Swidak, kan tak paruh rombong aku. Pak Mohan ngapunten nika pun ning 80 nika. Terus, Wayahmu. Wah. Belajar rame. aku wes, lo pecel gini. Aku ini kenapa? Wah, aku serono kok. Nuwun sewu niku sampun apa derek? Kok kan? Iki kulino. Lara lucu isi mas. Ini apa?
Ndak masuk kok iso. Kira potongan moncrot. Aku mangko iki lak kira penak mendrop dengkul kok. Bomok. Ya kalau kuru bosan kok cepet dengkul. Tapi lah apik to. Apik kok aco bosan kok cepet yo suarane mak ses ses. Ya ngopo kok ngono. Ya. Dorong le. Kowe lah sing sesih ae. Duduk. Aku sing rada cilik. Menik kok. Kowe ora usah jalan jake iki kan tekan artis ya. Lah terus Dangdut, sapa? dangdut kan sing sapa? Dangdut Indonesia. Banget to. Sing ngene medhut. Ini sonata, soneta. Ini Pulau di Mena. Apa? Minuman apa minuman? Iki piantun sepuh. Nah, kan Masa Mbak, non sewu Mbak Kong, alhamdulillah ini sesepuh. Sepuh. Rek. Oh siap amin mungkin. Request kerinduan nggih Bang, nggih Bang. Tunduan. Galak-galak. Ndang dijamoni ya dituntun ben mesra. Nah, aku tak tuntun malah kaucul kok dinding perintah. Lah kayak bojomu trayong maling lho. Maling dasmu wedan kowe iki. Aku wis Wis, wis. wis. Bengkel lho yo. Bengkel salah yo kok lelet. Golek dhewe. Kek kowe golek wong wedok sing piye? Iki bokonge. Lah kok nyapa kok gede bokong? Nama aku apik. Piye nek aku bokong gede? Kowe kok kudu jatel iki mbokmu. Saiki ora usah perlu tes DNA nek iki anake Pak. Halo, sawer halo. Lah apik ngene iki lho. Aku sing kok iki duwite kae. Lah kok apik. Halo, bokong gedine lho. Yo. Aku yang pengen saya kayak malu-malukan wae. Wah. Ben tapi
legend, gerakan lawas. Main dasmu nyapa. Kayak ya sepuh ada kok das-das. Oh, sepuh apa juga ding nemu iki. Niki kan disunat pundi ta niki? Oh, Pundi? sunat. Oh, jenengan disunat. Niki bose ade Oh, kan. bagus bose. Gawe nang arep kok kaya. Jajan sing mesti jajan. Mak ya ampun. Ampun. Dek, sinten namine? Sapa? Singo. Rungokno nah. Rungokno nah, sinten namine? Oh, paus. Sapa? Gawe F. Ya bener paus tapi gawe F. Faustin. Oh, tak kira ngomong Faustin. Faustin kelas pinten? Kelas 3 wis wani sunat ya ampun. Kowe biyen lulus SMA ya ya? Gak usah sama apa umur sak menurut sunat ya. Ngomong jeblas. Rencananya cah bagus. Aku ngrungokne critane Mas Mohan iki kok rada ronto-ronto. Napa? Lah iki lak batune wis bodho disunat taun kepungkur to. Iya. Bocah iki ra gelem disunat. Lah ya toh. Lah mpreyo mumet wong tuwa, nek pomo anak wis wayahe sunat kok ora gelem sunat. Akhire duwe nadar. Apa kuwi? Lah kowe nek pomo gelem tak sunat, njaluk mopo tak turuti. Penak tamu penak. Alhamdulillah wis kelaksanan. Apa nadar? Kowe pengen ro ra njaluke iki apa? Jaluk apa? Gelem disunat ning padane karo ndase Mas Pungge ngono. Alhamdulillah menika pun laksan. Apa cuma no? Tini-tini dibentuk dasku. Dengan kemajuan zaman. Masuk guyu. Ah, kok mau kayak berduit lah ya. Ya semoga kagem Dek Faustin dados putra ingkang saleh migunani tumraping bangsa negara lan agama. Amin. Saged mikul dhuwur mendem jero derajat kedua orang tua. Amin. Genti Ayo masuk. Faustin Paus angel. Angel. totalitas. Kok mikir ya. Oh, Faustin. Faustin. Aku angel nyampur songgedlo ya. Bocah saiki karomu padane zaman kepungkur. Faustin. Faustin. Fa ini fakta. Fakta Fakta ini dadi nyoto wong seneng cinta budaya. Akhirnya sunatan jalur reokan. enggak butuh kata-kata tapi bukti nyata. Dadi wong lanang besok iki ketoke ora kakek ngomong ning akeh nyotone. Nah, kuwi lho. Iya. Sok apik kuwi. Iki lho kok jakono iki. Us. Usus. Us iki warung es. Iki. Lo. Bingung ini ya. Usaha. Kok ditonton sepuluh. Kejebol lho dasmu. Iki utama. Utamane besok nonton dhisik ya. Ora sampe kena wedok seperti wong tuwa mbok. Lima waktu aja sampai lali. Ojo sampe lali. Kuwi wis mengancam balas. Seperti sama sakit nyenengi wong tuwa. Dalane dolan sikit jenengan penak. Nah, kuwi kok iso. Es iki pilot es UBS pilot. Es iki syukur duwe rasa sungkan. Kayak wong ki nek gelem syukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah. Pangeran. Kayak wong iki doang gampang sungkan wong tuwa soalé. La istakatum la asidanakum wala ikafatum inna tabilasan. Lho rungokno kuwi. Ora kowe dhewe ae. Bali aku. Ting sing ngati-ngati. Kowe besok wis lulus sekolah kerja sing ngati-ngati. Kudu ndok kiwa tekenmu aja gampang terprovokasi karo kawan-kawan. Nah, kudu iso milih kanca. Besok kancamu tukang ngendem sing ora ngendem ya ora apa-apa. Nah, aja sampe kegawa. Aja ngono kaya aku dendem wong ya. Wis berapa? Wis, Cen wis. wis tin. Cen sampe. Eneng urung. Eneng. Iki nikmat. Nikmat. Nikmate sampe bakal ditambah karo Gusti Allah lek sampeyan nggih seneng ngono. Nah, kuwi. Tapi krungu ora kok meneng iki. Ngomong gawe iki. Ora kasa. Kok wis dibungkus lho iki. Nek sekolah sing pinter ya tak bagus ya. Sip, sehat-sehat pokoknya.
nggih. Kula mau men 80 nggih, Pak. Nggih. Oh, Lah yo pas ya yo. Aku nggawa adikku, awakmu nggawa ari-arimu ya. arane dasmu. Sumpah tok. Iki saya kakek jok TikTok. Akhirnya joget. Ya gede beda bagus. Sini aku nak ini lho.